Ini goreng lor tok emang iki keren. Jajan kurang jam 10 ya. Arin, tuh jajan enggak? Arin, tuh jajan enggak? Hah? Tuh jajan enggak? Jajan. Piro? Barang anu. Satu sewu. Piro? Ora roh. Ya, ini aku kontainer tenan aja bulan kertas di konten sak kerja-kerja kene. Kene ku anak buahku iki sorone nyak proyek iki. Lah ya iya ta. Ya iya. Kira Siap dan kerja proyek proyek Soro. Soro jadi paido proyek ditinggal jadi paido. Dan iki lho wajah Soro iki niki. Iya. Wajah Soro iki. Ini ki upama kerja bayaran karo ora sumbut. Ora sumber ora kesele, guru ngopeni anak bojo, pijete, jamune. Lah iki delon peteng krek ana aja maido wong sorone kuli bangunan ya, tukang bangunan. Ngene iki sorone. Ngene iki lho ro gak. Tukang maido nyacat omong penak. Sorone lho. Sorone lho. Baren. Dalam apa barang? Ngene iki golek mangan dhewe. Kotor, gak resik-resik enak oleh pangan, oleh rokok, oleh kopi. Kotor seneni. Ngene iki. Alhamdulillah. Iki. Gitu, Mbah. Ya, iki bangunan Ngais rezeki. bangunan beragamaan zuhur salat nang masjid. Ya lagi tuman iki lho aku sak urip-uripku iki. Ya tukang iki lho. Bos iki lho. Mbah Rin, Mbah Rek gak roh kae mbuh. Rin karo Ren karo rengi padha lho, Mbah mari, Mbah. lah ya. Ren karo Kit. Mbah Rin, Mbah Reng, Mbah Rek padha. Padha Mbah Rek iki padha. Padha. Kaya bareng padha. Iki lah waktu masjid azan. Wis prese Ayo kerja-kerja. salat nang masjid zuhur. Ya lagi teman iki ya kerja bangunan. Ibadah. Ya, Iki lagi iki ya to. semuanya ibadah kabeh. Kabeh salat nang masjid iki ya barang. Marai Mbah Ren iki turunane Mbah Yai lho. Iki lho. Ayai semprul. Mbah Yai semprul. Iki lho. Ya. Bayai semprul iki bareng. Iki turunane Mbah Yai iki Ustad mubalek barang iki ketok ngene ya. Anak buahe gak salat, Gak salat diseneng malah. seneni bidis golek kerja. Kan mulai ya apa dajal. Mulane anak bae kabeh salat. Anak buah ini kan alhamdulillah dadi
Rong wulane dadi ya. Jadi rong wulan. Iki rong wulan dadi total. Penek bangunan tinggal sholat barang. Nah, Ya lagi iki ya. Wong-wong biasanya gak salat wis. Leren rokokan ngopi tandang neh. turu. Gletak iki gak tinggal ibadah makane. Nah, anak gue balik kabeh gak turu gak. Sholat. Sholat agite. Nah, bar makan sholat. Ya cengke lek gak Kerja lagi. ngaji lagi salah diceramai iki lho karo Mbah Yai, Mbah Rin iki lho. Diceramai diceramai kitab gak gak lingak-lingu anak buahe. Iku nek di omah delokmu di nggone STTP. Kawin. Ayo. Iki kontane iki. Nah, STTP. Nah, Biasanya kerja bangunan ini mangan waktu. Sholatnya lah mangan waktu. Ora macet kok, Mbak. Ya. Macet waktu iki. Laute wis setengah jam, sholat zuhur, jam 12, wis setengah 1 standby. bener. Sopo sing iso nglakoni? Sopo gak sing iso nglakon lagak? Anak buah Barin. Anak buah Mbah Rin. Iki diarani Mbah Yai asline. Celuk Mbah Rik. Mbah Rik. Klaruneh. Kleru nah. Mbah Rin iki ya apa iki? Cade. Kiai Yai. Kiai tandang jibrat iki lagi iki lho. Lah. Halus ta. Makane perawan-perawan pipine halus ya ngene iki. Kusak. Mau melocot tak wis. Ya. Kamu kayak dhewe. Gila anda. Kasihan ya Allah, muga-muga kandang pangane lancar, rezekine lancar. Amin. Carane golek duit, ngopeni anak bojo. Ya Allah, golek sego samplokan carane ngene. Aduh, Gak penak sego samplokane iki lho. lah sego golek dapuran sego samplokane. Carane karangane ra menawa. Ya. Ya. Iki nyongkeng duit. Ora ada apa-apane. Sing kaya ngene disalahne. Repot. Ki mbogok duit, nyongkeng duit. Oh, ora enek tuntutan, nek kerja bangunan disalahne. Wong menungso ora adil saiki. Jaman saiki. Delanda, diriwangi gak klamben iki kok gregetene katoke dicepot kok iki kok. Umuk susune sapa dimuk-muk. Ndi Mbah Yai? Oh. Siapa sik ngaji Mbah Yaine? Katera channel bareng remuk. Oh, channel iki. Tenan. 022339. Lah ya. Apa kuwi karek kewane kirik 11 bling. Channel Barin. Nggak delok mesti ajak nang TTP. Lah ya. Jam itu yang jam 8. Ki bangunan gedung baru SLB Drama Wanita Santren Kidul Cerming Grogol Kediri ya. Kalau mau menyumbang, mau ngamal buat sekolahan SLB Grogol Kediri atau SLB Drama Wanita Santren Cerming Grogol Kediri. Kalau bantuan, ingin membantu, ingin nyumbang silahkan. Ya, kalau merasa kasihan sama kerja-kerja gini. Ya kan, oke, kalau bantuan silahkan, oke.